Ayo Mataram turuk. Ayo. Netan baling ulan apa senjane lakon. Saking Mas Agung wong Rajin Rancak Gamelan saking Manyaran. Nggih. Menika wonten penyuwun lagu Ayang-ayang. Nggih, oke. Ayang-ayang. Wah, jan iki lagi in kok ya. Niki wau gi wonten penyuwunan. Mbak Eka. Nggih. Ayo sapa mau sing ngersake lagu enek to? Niki wau Nggih. saking Pak Widodo Klaten. Oh, nggih. Nggih. Menika kala wau anu iki sing dikersake Auler Kambang kok nggih. Ning nuwun sewu sik niki kula gantos ayang-ayang nggih. Ayang-ayang. Wonten wajibipun sampun transfer Mbak Eka siap matur nuwun. Kagem Pak Widodo. Nggih. Klaten, nggih. Nggih, siap. Monggo, yo. Diaturke, Cak, ayang-ayang. Monggo, Mas Agung. Selamat menikmati kalian ngukir rancaan. Iya, heeh. Yo. Monggo, Cak. Monggo. Yo. Yo. Ati kang nandang semi liyan hanyawan aku kowe labuh katresnan besok bayo tak jaluk ojo semi tulisan pancene tresno kuwi ake pacoba. Terima kasih, matur nuwun. Waduh.